Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki ketawise wonten niki tanggal 28 Desember 2024. Niki wonten acara sekolahan Al Hidayah Sumber Mangku badhe tindak dhateng Wali 5. Niki kula pendet gambare mawon. Dengan background nggogone tapi mboten pati ketawis. Badhe dateng Wali pundi? Wali Jateng, Wali Jawa Timur. Nggih, Jawa Timur. Terus Bersama Maju Makmur. nggih. Ngoten, Maju Makmur. 60 Nggih. monggo sing badhe ngersakaken bis pariwisata damel wali-wali, ziarah wali napa pariwisata ten Jatim Park pundi Jogja Bali monggo. Oh, ngoten. Nggih, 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 nggih. Nggih, nggih, nggih. Sawise anu lho. Mas, Sawise bon. matur Mbah nuwun nggih, Mas. Nggih, sami-sami Bu. Ini sing gawe tutupan es krim utamane sae. Entuk tempe barang ora apa-apa. Entuk tempe. Entuk tempe. Iki mau kan ngoncekne. Bagus iki ra ikut kakake iki. Karo kakakku nggih. Kakak-kakake. Oh, So lek gede dijak ya, Le. pan ya karo kakake. Oh, ya pan karo Pira karo kakake. Oh, pira barang to? Piyo, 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 piyo. Badhe dateng Wali 5 bersama Maju Makmur nika krunipun Maju Makmur. Sopire? Pire malih. Mugi-mugi sedayanipun wiwit bidal ngantos kondoripun pinaringan rahayu wilujeng boten manggih alangan satunggal punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Kunduran nganu lho, kunduran. Menika sampun badhe berangkat, mugi-mugi pinaringan selamat boten manggih halangan satunggal punapa. Amin amin.
ya rabbal alamin. Sampun cekap ngaten mawon saking kula benjing mbok menawi wonten konten dipun sambung malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.